Kata ibu mulai gak pertamu, sepeda maling atur ikan berbagai wilujeng dalu. Wilujeng lelegan kandi martu marti kaning penggalih. Sampure aja lali. Wilujeng rawuhipun sedaya keluarga saking Sinom. Kasepan panjenenganipun Pakde Jayatno ugi saking Bungkus Jangkep, Mas Katimin, Pak Siti, ugi Mas Gusdur saking Semak, Mas Ogah, Pakde Setu. Tan kantun menika saking Bagus saking Salak Jangkep. Sak kanan kiri pun saking Bulaga Pratama sedayanipun. Wis kepareng tinabuh saking kadang-kadang abdi dalem mangrawit puji laras. Wirama gongso. Asung sasmito dhumateng panjenenganipun ingkang hamku gati. Hamur wakani menggah beksa ingkang angka sepisan. Bos itu ringkang kepareng tinuding. Ngombyong ibeksani pun engkang hamu gati nenggi penjenani pun bopo jawari. Pak De Jauri. Cermonindro. Duk leru ya. Lika dalu wiriji ke sineng kuyung kadang kena sing mas siswako. Jangkep gangsal wilangan. Wow.
si sapa sing duwe takutan sing bocah manis aja mung pijer nangis besok yen wis gedhe pinter maca pinter nulis ini gunung di sing duduk sumur mbok menawa ana sumbere tak rewangi totoan umur mbok menawa ana jodone kuna-kuna kinawe sama gek kapiye kene menyani durung-durung mbok gawe salah sore ya nakir sing ditakir godhonge ploso esok tak pikir sore tak pikir sing tak pikir ora rumangsa tersembah nuwun bab pilih purna.